Ser monggo sampure mundhut ten Pak Panitia. Nah. Nggih, salam katur panjenengan Pak Mur ingkang wonten Kakak Penjalin. Nggih, selamat malam Pak Sukri, kula nonton saking masih kurang satu. Ini kok baru 4. Sebisan malih. Pak Agus, Pak Dian, Pak Dukwarji, Pak Sueb, Pak Sadik. Sapa wis urung teko iki? Ah, nggih. Yuk. Cak. Nggih, sebisan malih kangge Pak Mur. Juragan sapi wonten Kakak Penjalin ngimbang Lamongan juga dalu Pak Mur sing mirsani lewat live streaming ya. Pak Agus, iki Pak Agus iki. Ayo Pak Agus. Pak Tun, Cakno, Pak Kolim, Sabangan Motor, Dian, enten Pak Dian. Pak Sueb, Pak Sadik. Iki sing rong eneng. Pak Sueb, wis diceluk. Monggo. Cih, sebentar lagi kita kelihatan panjenengan Pak Mur, juragan sapi, motor dalam Penjalin, imbang Lamongan, Jawa Timur. Sebentar lagi Pak Mur, juragan Penjalin, imbang Lamongan, Jawa Timur. Pak Tun, Pak Kolim, Pak Guru, Sambangan Motor Lamongan, nonton. Marang Raden Wiratmaya kang wis prasetya hanatur berarti iya Sri Uning Diatakrayitna kang rinepya kadyan pribadi Wirat Maya putra nira Sora lawe nyadi pati tuban Sri Unek putraning abdi mangsa pati nalikane uni kapopo ing madyalaga kek prang tanding lawan penak jinggo tresnan ning wirat moyo tatu cik dinapi dening lara Sri Uning dah nopo lae bebasan wakasane ra pratelena labuna goro mas tak rajang brambanging tak kedang sayange marati bangsa
desa aku sang lumelut isa wong manis rabutno kae-kae butuh kumpung ning kene nyambut gawe nyaraya wulan watone wong ngawula diwiru-wiru ya mesti wae bingung nek suwe ora ketemu manis rangga satriya ing lesan pura satriya ing lesan ngede untel-untel atine bingung ning pikir pakel setia nono yen lali yo marang sira yen lali yo marang Rama ya Rama ramaku dhewe ning dalem mikir sing ning kene aku wong karya roh cibreng waratoya manis sak lembar godhonge korong kudu sing sabar sauntara marati bangsa aku salut walotisa iki gendeng walu-walu tansah singrat yen tak tulung yen des marati saya endah yen ampara suara Suka katon